bojo mulon yo bojo ora kaya bojo sing keri. Mas ya mas cingi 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 ring saya leret riyen Pak Suroto MC bagus matane piro mugi panjang yuswa rejeki lancar inggih saged ngantos tuntas momong anak putu sampun parikane sing kare dhewe mau piye to Mas sapa kuwi parikane parikanku sing kare dhewe mau piye coba balen ana Cahyu kan iki musim korban ya aku ki ingin iki ngene iki piye? Apa piye do? Nonton tak tokne ana kono. Tuku wedhus imboe cecak. MC-ne bagus matane piro? Ojo. Waduh cecak. Mbok cecake diganti aja cecak ngono lho. Heeh, wegah aku ngono kuwi. Tuku wedhus nggih kurban kena cecake kuwi lho sing nyakitkan hati. Heeh, nggih. Matur nuwun menika Pak Suroto sak keluarga menika lajeng caos pakrumatan nggih paring wedal katur tamu senejaan menika nggih kalebet keluarga Pak Suroto nggih saking Purworejo menika arsa nggih nderek nyekar utawi pasumbang dono swanten masipun monggo karena mboten kasebat wonten ing mriki asmanipun Bapak ingkang saking Purworejo napa Mbak menika kula aturi lajeng kemawon tumuju wonten sangajenging pepanggungan. Monggo dene swanten masipun ingkang badhe katur menapa. Ingkang saking Purworejo. Nggih. Oh, nggih monggo Mas. Mas nggih, leres. Sesarengan sinar kencana. Duet kalih vokalis kula semanggaken kalih mamah kula semanggaken piyambakan kula namung nderek. Siap. Nggih. Nyutah nggih. Menika sah nggih matur nuwun nggih saking kula. Alhamdulillah nduk sah nggih dadi ditampa nggih. Nyuwun pangapunten teng mriki kula nderek urung. Nggih, nggih, nggih. Langgame liwung, Mas. Langgam liwung niku dipun aturaken kanthi langgam menapa kagarap trakinan. Nggih. Paru-paru. Paru-paru. Dan tong ketulung-tulung tak. Ning kula tak rengeng-rengeng riyen. Oh nggih. Mas menawa cocok. Nggih. Matur nuwun. Mat swasana. Nggih napa? Nggih, niku Mas Sompong piye mriki kok mungkin nggih kula cais wangdel sabar nggih Mas Sompong nggih. Iya. Lali lali. Tatan bisa lali. Wah, swantenipun sae sangat timbangi kula. Luwe apik nek ra nyanyi. Wah, nggih boten malah sepi mengke. Lamun lagi ke taman asmoro tak kira lali danjine jebul ke taman asmoro lagune nggih monggo lir jinait jejantunge lilali tansah emot wo ganti eling-eling emot lagunipun kanca-kanca lam lameng dias omong siro hayai luluh angles sing nolong
gawa selanan renyep kok Mas Ragil iki. Nggih. Luput saka ing pan jongko labu sira citra angon cati janji lampus diri suntemoh elok gonge jan jemblengkur nggih menika langgamipun lajeng wauling wong nggih nggih oh nggih monggo mbak ikan pundi ikan kapiji sak-sak yang wadon nek tahun 2019 menika arto duit menika menang kuasa pun kula semanggaken jenengan kula mboten badhe milihke kok ndak luput kula pun biasa mawon nyantek niki wonten Mbak Yoga wonten Mbak pun nggo Mbak sing ginak-ginu oh nggih tenan to lho aku mau bersyukur lho Mas piye ndelalah iki pas hari kurban iki aku payu payu dan aku malah nang kono yo ketot no kok oh kebleh yo kowe iya no kok ketot ditimbang lah nggih upama dibleh ngono aku ndang mrono sik kok sing tak jikuk sing daging dhewe sing daging dhewe sing ngendi aku ge sapa kira sing daging dhewe sing ngendi alah yo kuwi reh ngendi to mah kuwi loro iki ora enek 2 kilo rek nggih lah yo wis mangke monggo Cahayu kurban aku nek mung kae pupu gending ngono alah wis kulino nggih monggo katur Liwung Mas sewu menika. Iki mau pindho ya. Pindho. Pripun, Pak? Lehake-hake pindho. Nggih, 1600. Alhamdulillah. Alah duwite sinten, Mas? Alhamdulillah. Nggih tuku sapi. Sinagedo ing kamulyan Sumandhing kasar
piro? Ping telu, tadi 16 tambah 4 likur. Alhamdulillah. Mung itu. Genepi selawe. Nggih, genepi selawe. Sabdu pandito. Balak kaci kaci kaci, hey. Kresna tu terasa di nomor mati. Ing matur sembahyang. Gimana terus kalih mas, gih. Boten nyicipi suanten Mbak Junita cuwo sampean mangge, kuciwo mangge, monggo. Gih napa? Gih. Dipun kanti duet malih. Gih. Lo tak nyobi. Sing tengah niki. Nggih, abrit menawi lembu ngoten lembu metal. Oh. Nek abange metal ya ta. Dadi larang regane. Ning gak dipunuk ngono lho, ngan wibitan kene cahayu. Punuke beda, Mas. Heeh. Nek metal ku ora dipunuk, nggih. Oh, punuke ngaleh nggon. Nang ngisor, nang ngarep. Heeh. Kuwi sapi Jawa no punuke ya nang biasane. Sapi Jawa kok. Manggone ning ndi to Mas Jajal digrayaki? Rasa. Ngramet tanganku. Ditepangke. Nggih. Kula anyepe. Ora duwe jeneng. Tobat. Lah kok ngoten? Nggih. Manis Mas. Marnis. Kalian Pak sinten iki? Nggih, nderek tepang Mas, nggih. Nek kula le anu Solimin. Mas Solimin. Mas Solimin. Menika Pak Saliman wae. Nggih, niki Pak Salimin. Oh, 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 oh
aturaken.